rada grogi maka dilali. Pun kita awiti sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi kabaripun para siswa? Alhamdulillah sehat. Satemah saged kepanggih malih kalian Bu Iswati wonten ing pamulangan basa Jawa dinten menika nggih. Monggo kangge miwiti pamulangan basa Jawa dinten menika kita purwakani kanthi ndedonga langkung rumiyin. Monggo Mas Lukman dipun pimpin ndonga langkung rumiyin. Kangge miwiti pamulangan dinten menika kita ndonga sesarengan. Ndonga kawiwitan. Ndonga sampun nyekap. Nggih, matur nuwun Mas Lukman ingkang sampun mimpin ndonga. Bu Iswati presensi langkung rumiyin nggih, dinten menika ingkang boten mlebet sinten. Mas Adanis? Oh, idi nggih. Lajeng Mbak Aisyah Mutia? Wonten. Mbak Alfi Izzatunisa? Wonten. Mas Alvin Goisani? Wonten. Mas Alfian Reno? Wonten. Mbak Asif Muhasabah? Wonten. Mbak Azza Anindya? Wonten. Mbak Desi menika SKS nggih. Lajeng Mbak Dinda Nailasari? Wonten. Mbak Eka Febrianti? Wonten. Mbak Fadila? Wonten. Mas Faris? Wonten. Mas Fauyan? Wonten. Mas Himawan Rifki? Idi nggih. Lajeng Mas Ilham Raka? Wonten. Mas Iqbal Surya Dirijaya? Wonten. Mas Isnen? Wonten. Lajeng Mbak Labiba Setyofi? Wonten. Mbak Laksinta Hasna? Wonten. Mbak Lutfi Asri? Wonten. Mbak Lutfia Maharani? Wonten. Mbak Nabila? Wonten. Mbak Nafia Arumnindya? Wonten. Mbak Naswa Aulia? Wonten. Mbak Naila Novia? Wonten. Mbak Niken Satiti? Wonten. Mbak Nisa Uswatun Hasanah? Wonten. Mbak Pinky Maharani Salsabila? Wonten. Lajeng Mbak Konita Mutiara? Wonten. Mbak Sagita Ajeng? Wonten. Mbak Wafi Zafarina? Wonten. Mbak Wilda? Wonten. Mbak Yuka Sekti? Wonten. Mbak Yohanida Azhara? Wonten nggih. Sampun Bu Iswati presensi daya nggih mboten wonten ingkang cicir. Lajeng terus pundi tesih semangat? Alhamdulillah senajan menika sampun siang pranyata tasih semangat. Nawi tasih semangat ateges sampun siap sinau materi basa Jawa dinten menika nggih. Lah, kalau wingi para siswa sampun sinau materi menapa? Kemutan apa mboten? Pranata cara nggih. Lajeng dinten menika mangke badhe sinau materi enggal nggih menika busana Jawa. Dene tujuan pembelajaranipun menika sasampunipun siswa sinau kanthi pirembagan, siswa saged ngidentifikasi nama-nama busana Jawa gagrag Yogyakarta kanthi leres. Ingkang nomor kalih, sasampunipun siswa sinau kanthi pirembagan, siswa saged nganalisis makna-makna ingkang kawrat wonten ing busana Jawa gagrag Yogyakarta kanthi leres. Lajeng ingkang nomor 3, sasampunipun siswa sinau kanthi pirembagan, siswa saged praktek miru jarik kakung gagrag Yogyakarta kanthi leres. Mekaten. Lah mbok pilih para siswa sampun mangertos menapa dereng busana Jawa menika menapa? Sampun. Napa Mbak Nabila? Kula Bu. Nggih. Busana Jawa inggih menika pangangge ingkang dipun gadahi dening masyarakat Jawa kangge identitas diri. Nggih, leres saya sanget nggih Mbak Nabila, busana Jawa menika busana ingkang dipun gadahi dening masyarakat Jawa minangka identitas diri mekaten. Lajeng para siswa menika sampun ngecakaken busana Jawa menika saben dinten Kemis Pahing, nggih ta? Ananging pranyata nalika dinten Kemis Pahing menika Bu Iswati tesih mrangguli para siswa menika anggenipun ngangge busana Jawa menika dereng trep kalian paugeran.
Lah kaajab samangke sasampunipun para siswa sinau materi busana Jawa, para siswa saged ngecakaken nalika dinten Kemis Pahing anggenipun ngangge busana Jawa menika trep kalian paugeran mekaten. Lah supados sakmenika langkung semangat malih anggenipun sinau, Bu Iswati badhe ngadani ice breaking rumiyin ngaten nggih. Lah ice breakingipun nggih temtu kemawon gayut kalian materi dinten menika. Kalau wau Bu Iswati sampun ngandharaken materinipun nggih menika busana Jawa. Lah ice breaking-e ya sing gayut karo busana Jawa mekaten. Mangke menawi Bu Iswati nyepeng sirahipun, mangke para siswa nyebut. Nah, kira-kira sing dienggo ning sirah ki apa? Mekaten nggih. Nah, sampun siap? Nggih. Ingkang sora anggenipun pangsuli nggih? Ya, nggih. Nggih, mondolan leres. Lajeng ingkang dipun angge wonten sirah. Wonten sirah nyuwun pangapunten. Ingkang dipun angge wonten suku menika menapa namanipun? Selop nggih, lares sae sanget. Lajeng menika? Blangkon nggih, leres. Lontrong nggih, leres sae sanget nggih. Nah, kajab sasampunipun para siswa nindakaken ice breaking menika mangke para siswa langkung semangat malih. Lah saderengipun materi busana Jawa kula lajengaken, para siswa badhe kula paringi pretest. Nah, menika namung kangge mangertosi menapa nggih pemahaman para siswa ngengingi busana Jawa menika kados pundi. Nah, pramila monggo sameneika HP-nipun supados dipun dalaken. Link badhe Bu Iswati kinton wonten ing menapa menika wonten grup WA nggih. Nah, monggo sameneika dipun sekedar Sampun mlebet menapa dereng? Nggih. Monggo sameneika dipun garap cekat-ceket kemawon. Wekdalipun namung gangsal 11 detik. Amargi soalipun namung sekawan gitu. Ya. Loading, nggih. Sampun rampung? Ya, nggih. Sinten ingkang wangsulanipun leres sedaya? Alhamdulillah saya sangat. Wonten ingkang lepat sedaya? Enten apa mboten? Mboten. Ingkang lepat setunggal enten mboten? Setunggal. Wonten ingkang lepat kalih enten mboten? Ora ono. Ingkang lepat 3 enten mboten? Mboten wonten ateges pemahaman para siswa ngengingi busana Jawa sampun sae. Mekaten nggih. Lah sameneika Bu Iswati badhe ngandharaken materi ingkang gayut kalian tujuan pembelajaran wonten ing siang menika. Lah busana Jawa menika menapa kalawa sampun dipun andharaken kalian Mbak Nabila bilih busana Jawa menika busana ingkang dipun gadahi dening masyarakat Jawa minangka identitas diri. Menika ingkang mbedakaken tiyang Jawa kalian sanesipun amargi tiyang Jawa menika nggadahi busana ingkang adiluhung. Pranyata wonten ing busana menika ngeprat makna ingkang lebet. Lah mangke
saking makna-makna ingkang kawrat wonten ing busana Jawa menika saged dipun teladani dening para siswa salajengipun dipun cakaken wonten ing pagesangan mekaten. Lah samenika para siswa supados mbikak link ingkang badhe Bu Iswati share wonten ing grup WA menika mangke para siswa supados nyetitekaken perangan busana Jawa gagrag Yogyakarta menika menapa kemawon. Mbok bilih taksih para siswa wonten ingkang dereng ngertos nama-nama busana Jawa gagrag Yogyakarta. Lah kaajab mangke sasampunipun para siswa ningali link lumantar menapa flipbook menika mangke para siswa langkung paham malih. Monggo samenik utawi saged ugi para siswa ningali YouTube wonten ing WA menika ugi sampun Bu Iswati share. Sampun Ibu Iswati share linkipun monggo. Menika dipun setitikaken kanthi saestu wekdalipun sekawan gangsal menit nggih. Sampun langkung mangertos malih menapa menika busana Jawa? Nggih. Dipun setitikaken kanthi estu mangke nama-nama busana Jawa gagrag Yogyakarta menika menapa kemawon katen. Sampun? Sampun dipun tingali? Sampun nggih. Lah sasampunipun para siswa ningali saking link kalau wau para siswa sampun langkung mangertos nggih. Perangan busana Jawa gagrag Yogyakarta menika menapa kemawon. Lah perangan busana Jawa ingkang mapanipun wonten sirah menika namanipun menapa? Blangkon leres sae sanget. Ngaten nggih lah menika wujudipun blangkon. Lah Bu Iswati supados langkung menapa? Para siswa menika langkung paham malih Bu Iswati sampun beto tuladanipun. Nah menika blangkon wujudipun menika. Lajeng menawi gagrag Yogyakarta menika wonten perangan wingking menika wonten blenduk. Nah menika namanipun menapa sinten ingkang mangertos? Mondolan. Leres sae sanget menika mondolan. Lajeng papanipun menika wonten ing tengah-tengah. Ngaten nggih wonten ing tengah. Lajeng wonten ing mondolan minggah menika namanipun menapa? Sinten ingkang ngertos? Tengahan. Leres sae sanget menika namanipun tengahan. Lajeng menapa menika blangkon menika dipun anggih wonten ing sirah. Menika maknanipun menapa?
Menika nama sanesipun blangkon menika iket utawi udeng. Nah, iket lah maknanipun menika kangge ngiket raos gunging diri utawi raos umuk. Amargi menapa? Amargi sedaya angen-angening menungsa menika mapanipun wonten ing sirah, ngaten nggih. Lah kajab kanthi ngagem blangkon menika mangke raos gunging diri utawi raos umuk menika saged dipun kendhalekaken. Lajeng wonten ing kiwa tengen menika wonten tekukan ingkang cacahipun menika 17. Menika maknanipun menapa? Menika busana menika gayut kalian kerajaan Mataram Islam. Mila busananipun ugi gayut kalian agama Islam. Lah menika 17 menika menapa sinten ingkang ngertos? Sobi Mas Isnen. Leres saya sangat Mas Isnen menika cacahipun rakaat wonten ing salat gangsal wekdal mekaten. Lajeng wonten ing kiwa tengen menika wonten werni abrit menika namanipun kemodo. Ngaten. Lajeng wonten ing wingking perangan kanan kiringipun mondolan menika wonten menapa menika kados kepet nggih. Menika namanipun menapa? Namanipun menapa sinten ingkang ngertos? Napa? Sintingan nggih, leres mekaten nggih. Lajeng mondolan menika rumiyin fungsinipun kangge nyuwelaken rikma mekaten. Lajeng maknanipun menapa to mondolan menika? Lah nalika tiyang menika ngagem blangkon, lajeng tiyang menika saring lekar, tentu mboten saged sare, mboten saged tilem. Lah menika maknanipun menapa? Supados waspada leres. Awakipun piyambak menika kedah melek awakipun piyambak menika minangka titahipun Gusti Allah menika kedah tansah ngibadah wonten ngarsanipun Gusti Allah. Nika nggih. Lajeng sasampunipun blangkon menika wonten rasukan. Utawi istilah sanesipun rasukan menika menapa? Baju klambi. Mekaten leres. Lajeng maknanipun rasukan menika menapa? Bilih menungsa menika kedah ngrasuk satunggaling agama. Lah ingkang klebet rasukan menika surjan. Surjan menika pranyata saking tembung sirojan ingkang tegesipun menika cahya utawa cahaya. Lah kalau Bu Iswati sampun ngandharaken bilih busana Gagrak Yogyakarta menika busana saking kerajaan Mataram Islam. Pramila busananipun ugi gayut kalian agama Islam. Lah ing busana menika wonten ing perangan jangga utawa gulu menika wonten benik cacahipun 6. Menika maknanipun menapa sinten ingkang mangertos cobi Mbak Labiba? Maknanipun napa Mbak? Benik ingkang cacahipun 6 wonten ing jangga menika. Sinten ingkang saged bantu Mbak Labiba? Menika rukun iman leres. Lajeng wonten ing perangan kanan kering utawa kiwa tengen menika wonten benik. Nah, benikipun cacahipun kalih. Menika maknanipun menapa? Waosan syahadat leres Mbak Nabila menika. Lajeng wonten ing perangan padaran menika ketutup mboten ketinggal. Menika wonten benik cacahipun 3. Nah, menika wonten benik cacahipun 3, menika maknanipun menapa? Iki benike. Nah, menika 1, 2, 3. Maknanipun menapa sinten ingkang ngertos? Bilih menungsa menika kedah nebi 3 hawa nepsu nggih menika nepsu bahimah, nepsu alwamah lan nepsu saitoniah. Ngaten nggih. Lajeng wonten ing perangan asta. Nah, ilalah wonten ing mriki boten wonten ingkang wonten ing surjan menika. Wonten ing perangan asta menika wonten benik cacahipun gangsal. Menika maknanipun menapa? Rukun Islam leres sae sanget menika nggih. Nah, menika busana surjan. Lah pranyata busana surjan menika jinisipun werni-werni. Lah menika ingkang wonten gambar menika surjan Antrakusuma utawi dipun sebut surjan Sembagi utawa surjan Kembangan. Lah busana menika mligi dipun agem dening Ngarsa Dalem Sri Sultan Hamengkubuwana kaping 11 kaliyan Pakualam kaping 9 nalika wonten
pisowanan ageng wonten ing Kraton Ngayogyakarta mekaten. Lah Bu Iswati mboten gadah tuladhanipun tuladha busana Surjan Antrakusuma amargi menika mligi busana ingkang agem ngersa dalem ngaten nggih. Lah kenging menapa kok Surjan Antrakusuma menika kembangan ora motive ora polkadot utawi sanesipun. Amargi menapa kok motive kembang? Harum leres saya sangat Mbak wangi. Kembang menika gandanipun arum. Dados pemimpin satunggaling pemimpin menika kedah tansah ngambar arum utawi saged paring tepa palupi dhateng kawulanipun utawi rakyatipun mekaten. Salajengipun nggih menika Surjan Pranaan. Ya, ingkang Bu Iswati Cepeng menika wujud busana pranaan. Busana pranaan menika busana dines tumrap abdi dalem. Dados abdi dalem Kraton Ngayogyakarta nalika sowan wonten kraton menika kedah ngagem busana pranaan wujudipun menika. Lajeng kenging menapa kok werninipun biru? Nggih, nggambaraken segara leres sae sanget. Amargi tlatah Yogyakarta menika kathah nggadahi segara ngaten nggih dados maknanipun bilih abdi menika kedah saged nyimpen wadinipun pamimpin kanthi salebeting segara mekaten. Lajeng busana pranaan menika cara nganggenipun kados pundi? Cara nganggenipun dislobokke saka dhuwur kaya dene nganggo kaos. Lah menika nggambaraken menapa? Nggambaraken kados dene nalika bayi ingkang nembe lair saking guwa garba ibu menika ugi ingkang medal sirahipun langkung rumiyin ngaten. Lajeng busana pranaan menika saking tembung peranaan. Peranaan utawa rahim. Menika maknanipun menapa? Bilih raja menika kados pundi? Nggih, leres dados raja menika nganggep abdi menika kados dene sederekipun piyambak, seperti kados dene saudara serahim mekaten. Lajeng busana pranaan menika ugi dipun sebut busana telu papat. Lah kok disebut telu papat amargi menapa? Pranyata wonten garisipun menika garisipun 3 lajeng sekawan. Mula disebut telu papat utawa padatanipun dipun cekak telupat. Ngaten. Lah, angka 3 kalian angka sekawan menawi dipun gunggung utawa dijumlah cacahe pira? 7. Lah menika tumrap masyarakat Jawa angka 7 menika nglambangaken kemakmuran. Dados kaajab kawula wonten ing Kraton Yogyakarta menika tansah manggih makmur katen. Salajengipun menika wonten Surjan Lurik. Surjan Lurik menika menapa? Surjan Lurik menika surjan lumrah ingkang padatanipun dipun angge dening masyarakat umum saged nalika dinten Kemis Pahing, nalika wonten acara wonten ing sekolah, wonten acara wonten ing kampung, wonten ing acara-acara tartamtu menika saged ngginakaken surjan lumrah. Lah werninipun sumangga ingkang baku werninipun menika boten biru tua kados pranaan mekaten nggih. Salajengipun menika wonten busana atela. Menika maosipun atela nggih mboten atelo. Lah busana atela menika saged dipun tingali piyambak kalian para siswa. Bu Iswati ugi mboten gadah busananipun mila Bu Iswati mboten beto. Lah busana menika kados dene jas, lajeng busana kasebut dipun angge dening abdi dalem ingkang sampun pangkatipun inggil. Bupati minggah menika busananipun ngagem atela. Werninipun menika pethak. Lajeng kajawi menika busana atela ugi dipun agem dening Sentana Dalem utawi keluarga saking Resa Dalem Sri Sultan Hamengkubuwana kaping 11. Lah mangke menawi sampun ngangge busana menapa? Busana surjan. Nah menika mangke lajeng ngangge sinjang nggih. Nah menika urut-urutanipun malah walik Bu Iswati anggenipun damel PPT. Sinjang rumiyin utawi jarik mekaten.
Para siswa sampun mangertos sedaya nggih menika wujudipun jarik saben dinten Kemis Pahing sampun sampun ngangge. Lah jarik menika tembung ngoko, kramanipun menika sinjang utawi tumrap kakung menika sebutanipun menapa bebet leres sae sanget. Lah jarik menika maknanipun menapa to? Menawa dipirit saka tembunge jarik. Aja serik nggih leres sae sanget dados awakipun piyambak menika minangka titahipun Gusti Allah mboten pareng serik dhateng tiyang sanes. Sedaya menika sampun wonten takeranipun piyambak-piyambak kae kok pinter kok aku ora pinter, kae kok sugih kok aku ora sugih. Ampun ngantos nggadahi raos serik amargi kala wau sampun bisawati andharaken wis ana takerane dhewe-dhewe mekaten. Lajeng wonten ing nalika badhe ngangge jarik menika kedah dipun wiru. Menika menawi gagrag Yogyakarta jaripun Biswati sampun beto. Sekedap. Nah, menika. Menika jarikipun nalika badhe dipun angge utawi dipun agem jarik menika kedah dipun wiru langkung rumiyin. Lah panepi ning jarik menika namanipun menapa to? Ingkang perninipun pethak menika. Seret apa seret? Seret nggih. Seret menika menawi nedoh mboten saged ngelek nah menika seret gitu. Nanging nggih mboten napa-napa dasa menika sampun mangertos nggih maosipun menika seret. Seretipun menawi gagrag Yogyakarta menika dipun ketingalaken diketokke mekaten. Lajeng mangke cara nganggenipun antawisipun kakung kalian putri beda napa sami? Beda. Beda nggih. Menawi kakung menika seret menika wiru menika dawah wonten ing sisih pundi? Tengen. Menawi putri menika dawah wonten ing sisih kiwa leres sae sanget. Lah wiru menika cacahipun kedah ganjil. Lah kenging menapa to kok dadak ganjil? Wah, lah kuwi seneng angka 4 ya, aku seneng angka 2, seneng angka 6, kok dadak ganjil? Nggih, leres sae sanget Mbak Nabila dados menungso menika mboten wonten ingkang sampurna. Samangke sedaya kekiranganipun menungso ingkang badhe jangkepi menika Gusti Allah. Ngoten. Lajeng cacahipun wiru menika wonten 3, gangsal, 7, 9 lan 11. Ananging menawi nak badhe ngagem jarik kok wirunipun namung 3 menika kirang kangge tindak menika kirang sae nggih. Mila padatanipun paling mboten nalika miru jarik nggih paling mboten gangsal. Lah maknanipun menapa to miru ingkang cacahipun gangsal menika? Sinten ingkang mangertos? Sisih wetan monggo, Mbak. Napa? Wiru? Menapa? Ingkang cacahipun gangsal? Rukun Islam wonten pamanggih sanes? Nggih, leres sae sanget Mbak menika papat kiblat 5 pancer. Bilih awakipun piyambak menika mapan wonten ing antawisipun utawi wonten ing tengah-tengah saking sekawan arah mata angin kala wau. Katen. Lajeng wiru ingkang cacahipun 7 menika maknanipun menapa? Pitulungan leres saestu menungso menika menawi nyuwun pitulungan namung wonten ngarsanipun Gusti Allah. Lajeng wonten wiru ingkang cacahipun 9. Menika maknanipun menapa nggih kinten-kinten? Sinten ingkang mangertos? Bolongan baban hawa 9 bilih menungso menika bolonganipun wonten 9. Menawi mboten pitados dipun itung piyambak. Bu Iswati mboten perlu ngandharaken. Wis diitung? Nggih supados langkung cetha mripat menika wonten kalih, kuping wonten kalih, sekawan, irung menika wonten kalih 6, lajeng pundi malih tutuk setunggal 7, lajeng nyun sewu dubur kalian kemaluan pas 9 nggih. Menungso menika kedah saged ngendhaleni bolongan kasebut, saged ngendhaleni hawa nafsu mekaten. Lajeng wiru ingkang cacahipun 11 menika maknanipun menapa? Kawelasan bilih leres awakipun piyambak menika minangka titahipun Gusti Allah saestu namung nyuwun sih kawelasan saking Gusti Allah. Leres.
Lajeng menawi sampun ngangge sinjang utawa jarik utawi bebet, mangke dipun kencengi mawi ingkang namanipun menapa? Menika sampun wonten. Nggih menika lontong, leres. Menika sanes lontong sate nggih. Menika lontong menika wonten kalih, lontong polos kalian lontong cinde, leres. Ingkang pangkatipun tesih handhap menika ngagem ingkang polos, leres. Lajeng ingkang pangkatipun sampun inggil menika ngangge lontong ingkang sampun wonten menapa motifipun utawi cinde, leres. Lah mengke lontong menika kangge ngencengi jarik, kajawi menika ugi kangge mangke kangge nyelempitke keris. Ngaten menika wonten bolonganipun, ngaten. Lah mangke sasampunipun ngangge lontong, terus ngangge menapa menika? Maknanipun rumiyin wonten kesupen Bu Swati. Lontong menika panjang dawa. Lah maknanipun menapa? Bilih menika nggambaraken usus, bilih menungso menika kedah panjang ususipun utawi sabar, ngoten. Lajeng mangke sasampunipun ngangge lontong, mangke ngangge kamus. Lajeng mangke dikencengi ngangge ingkang namanipun menika. Menika napa wau namanipun? Kamus. Lajeng sing ingkang menika abot besi menika namanipun menapa? Timang utawi epek, ngoten nggih. Terus maknanipun menapa menika? Sedaya tumindak ingkang sae menika dipun epek dening awakipun piyambak. Menika. Salajengipun menika wonten sinjang ananging dipun wiru engkol. Kalau wau anggenipun miru menika lumrah nggih, diwiru lumrah. Lah samenika dipun wiru engkol utawa menggok-menggok. Lah menika ingkang ngangge sinten? Ingkang dipun ingkang ngangge jarik wiru menggok-menggok menika sinten? Menika abdi dalem. Dados abdi dalem nalika sowan wonten kraton, busananipun pranaan, sinjangipun utawi jaritipun utawi bebetipun menika kedah dipun wiru engkol. Lah kenging menapa kok dadak dipun wiru engkol? Nggih, kangge mbedakake antawisipun raja kaliyan abdi, ngaten nggih. Lajeng wonten canela utawa selop. Para siswa kala wau nyebutaken menika selop. Lah istilah sanes saking selop menika canela. Canela, tembung canela menawa dipirit saka tembunge apa ya canela. Canela, cantelna jroning nala, leres. Nah menika tegesipun menapa bilih awakipun piyambak menika minangka titahipun Gusti Allah kedah mangertos wonten ing salebeting manah. Awakipun piyambak menika namung saderma titah. Lajeng selop menika dipun angge wonten ing sikil suku kaki. Pramila awakipun piyambak menika menawi nyembah namung wonten ing kakinya. Kakinya sinten? Gusti Allah. Mboten wonten sanesipun, namung wonten ngarsanipun Gusti Allah. Lajeng canela menika dipun angge wonten sikil pidaan. Lah agama menika penting sanget kangge dasar awakipun piyambak nalika badhe nindakaken samu barang tumindak, ngoten nggih. Dumugi mriki wonten pitakenan. Nggih, menawi mboten menika pun lajengaken duung utawa keris. Nah, Bu Iswati ugi sampun beto. Wujudipun saged dipun tingali wonten tayangan, ananging Bu Iswati ugi sampun beto. Nggih menika. Nah, iki keris. Wonten ing tayangan menika wonten duung gayaman kalian branggah. Lah miturut para siswa iki keris apa iki? Branggah, leres sae sanget nggih, menika branggah. Lajeng satunggaling tiyang menika umpami sampun ngagem busana jangkep saka blangkon, surjan, bebet, kamus, lontong, timang, selop, nanging menawi dereng ngagem keris utawa duung utawa curiga, tiyang menika dereng dipun sebut ngagem busana jangkep. Mila keris menika busana panjangkep. Lajeng keris menika mapanipun wonten wingking. Dipun sengkletaken wonten ing lontong kala wau. Lah maknanipun menapa? Neng mburi. Bilih maknanipun awakipun piyambak menika nalika ngibadah kedah saged ngungkuri saking godaning setan.
anggenipun ngibadah menika ingkang manteng fokus katen. Menika. Lah menika nama-nama perangan busana kakung gagrag Yogyakarta. Nah, samenika ingkang badhe pun rembug busana putri. Nah, menawi busana putri menika cacahipun langkung sekedhik. Nah, menika wonten sanggul. Sanggulipun menika Bu Iswati mboten beto amargi mboten gadah, ngoten nggih. Lajeng mangke kangge mbedakake antawisipun ingkang putri raja ingkang sampun krama kalian dereng, menika mangke ingkang sampun krama wonten ing sanggulipun menika mawi rerenggan sekar utawa wonten hiasan kembang. Ngoten. Wo berarti kae putrinipun ngersa dalem wis krama amarga wis nganggo ana kembange, ngoten nggih. Lajeng busana putri salajengipun nggih menika rasukan kebaya. Nah menika busana ingkang trep kalian paugeran gagrag Yogyakarta menika ingkang tangkepan. Ngoten nggih dados menapa menika iker-iker kerah menika gandeng dados tunggal. Lah dina Kemis Pahing menika para siswa sampun ngangge ingkang kutu baru napa tangkepan? Tangkepan nggih. Leres sae sanget nggih. Lajeng menika sinjang utawa jarik. Lah padatanipun menawi putri menika sampun dipun jahitaken wujud rok nggih. Dados mboten kanthi menapa tesih piyar jembar terus diubet-ubetke langsung mboten. Amargi mbok bilih menika repot nalika dadak mawi sabuk lan sanes-sanesipun. Lah sakmenika sampun dipun jahit. Pramila langkung praktis mekaten. Lajeng wonten ing putri menika ugi dipun wiru. Ananging wiru antawisipun putra kakung kalian putri menika beda. Menawi kakung menika langkung wiyar utawa lebih lebar ngaten. Menawi kakung menika tigang nyari, menawi putri menika kalih nyari. Lajeng wonten selop ugi utawa canela menika ingkang klebet menapa busana putri. Bedanipun menapa menawi putri menika wonten hak utawa jenjit, ngoten nggih jenjit mburi lho nggih, mboten jenjit ngarep. Nah, menika. Nah, dumugi mriki wonten pitakenan? Nek mboten wonten pitakenan, sameneika Bu Iswati badhe mbagi kelompok. Mangke para siswa diskusi utawi pirembagan kalian kelompokipun. Kelompok Bu Iswati share kemawon nggih supados langkung cepet wonten WA. Monggo, sampun Bu Iswati kinton supados dipun waos. Sampun dipun waos daya? Menawi sampun monggo sameneika para siswa langsung kemawon gabung kalian kelompokipun menika saben kelompok dumadi saking sekawan siswa. Monggo kelompok setunggal wonten mriki supados mangke langkung skeca, kelompok kalih wonten mriki, kelompok 3, kelompok sekawan, kelompok gangsal, kelompok 6, kelompok 7, kelompok 8 ngoten nggih. Monggo kangge ngemeni wekdal ceket-ceket kemawon enggal gabung kalian kelompokipun piyambak-piyambak. Monggo. Ampun. Lah mangke para siswa mangke pirembagan kalian kelompokipun kangge nggarap LKPD. Kalau Bu Iswati dereng ngandharaken bilih mangke penilaian wonten dinten menika wonten kalih nggih menika penilaian pengetahuan kalian penilaian keterampilan. Penilaian pengetahuan mangke wonten penilaian individu, lajeng wonten penilaian kelompok.
ingkang penilaian individu mangke para siswa nggarap soal ingkang wujudipun menika pilihan ganda mangke dipun garap lumantar Google Classroom. Lajeng ingkang penilaian kelompok mangke para siswa pirembagan kalian kelompokipun kangge nggarap LKPD lajeng mangke presentasi wonten ing ngajeng. Lajeng penilaian praktek menika ugi penilaian kelompok mangke praktek miru jarik kakung gagrag Yogyakarta. Katen nggih, wonten pitakenan? Nah, mboten sakmenika Bu Iswati badhe ngedum LKPD kelompok setunggal. Nggih, monggo. Iki. Ya, monggo. Nggih. Saderengipun para siswa nggarap menika wonten ing LKPD menika sampun wonten langkah-langkah kegiatanipun. Monggo masalah menika dipun rampungaken dening para siswa kanthi pirembagan. Lah masalahipun menapa? Masalahipun mangke para siswa ngidentifikasi nama-nama busana Jawa gagrag Yogyakarta. Ingkang nomor kalih para siswa mangke nganalisis makna ingkang kawrat wonten ing busana Jawa gagrag Yogyakarta. Lajeng ingkang nomor 3 siswa praktek miru jarik kakung gagrag Yogyakarta. Lah wonten ing LKPD menika mangke ampun kesupen dipun serat nama anggotanipun sinten kemawon. Lajeng wekdal kangge nggarap LKPD menika 10 menit. Pramila monggo saestu kangge gemeni wekdal cekat-ceket anggenipun nggarap mangke diskusi kelompokipun cekat-ceket ngoten nggih, ora sah disambi liya-liyane mekaten. Mangke menawi sampun rampung lajeng presentasi wonten ngajeng. Wonten pitakenan? Menawi mboten wonten monggo masalah ingkang sampun Bu Iswati andharaken menika dipun rampungaken kanthi kelompok. Monggo. Ampun kesupen nama anggotanipun sinten kemawon dipun serat. Boten. Sedaya sampun beto jarik nggih? Sampun. Nggih. Ya, nggih. Wonten pitakenan? Nggih. Nyerate tenti. Nggih, mboten napa-napa. Nggih, monggo Mas. Nggih. Tampake sapa mau? Naila. Ya, Mbak Naila digoleki. Atus pundi? Wonten pitakenan? Mboten. Oh nggih. Monggo para siswa saged mbikak bahan ajar ingkang sampun Bu Iswati kenton lumantar WA group kangge referensi. Nggih, terus pundi, Mbak? Nggih. Nama kering menika sinten ingkang ngertos? Kering menika menapa? Sinten? Kiwa leres. Nah, kering menika kiwa, nggih. Nggih. Kakung dhewe iki Mas Danis. Iki gangsal nggih kelompokipun? Nggih.
Nggih, betul nggih. Kados pundi wonten pitakenan? Nggih. Wonten pitakenan? Nggih. Arep ra iso, Mas. Arep nge-add. Arep nge-add. Arep nge-add. Arep nge-add. Guru pamongnya kok ra iso ya aku. Oh, ngono. Heeh. Di Purwanti ana ra aku. Kok ana ya? Heeh kan. Kare mengki ora muncul nang kene iki lho Mas, dadine aku bingung to. Kok marah muncul? Heeh, anu ning nggo grup kula mboten saged mlebet. Admin itu ya? Aku. Aku dosen nek BST kuwi. Kados pundi? Sampun rampung? Nggih, monggo. Cekat-cekat anggenipun pirembagan. Ya. Lah mangke para siswa sasampunipun rampung anggenipun garap LKPD. Anggenipun mangke lajeng praktek miru nggih. Mangke saderengipun praktek miru para siswa saged ningali YouTube langkung rumiyin, linkipun sampun Biswati share. Nyen kawigatosanipun mangke menawi sampun rampung anggenipun garap LKPD mangke lajeng kemawon praktek miru jarik kakung gagrag Yogyakarta. Lajeng mangke dipun video. Ngaten nggih? Nah, mangke ampun kesupen dipun menapa? Dipun video mangke video menika mangke dipun dadosaken setunggal. Senajan to mangke presentasi ananging tetep wonten bukti fisik. Ngaten nggih. Atas seperti wonten pitakenan Mas? Ini ku napa Bu? Namanya? Benik.
enten niku lho Bu. Oh, maknanipun. Jonggo. Jonggo utawa gulu basa ngokone. Kangge gemeni wekdal sanesipun nggarap LKPD, sanesipun menika praktek miru nggih. Kajenge mangke sedaya menika saged kecaan. Mangke ndak wekdalipun mboten cekap. Terus pundi? Sedaya. Sedaya Kak pareng kalih nggih pareng. Nggih. Nggih. Monggo kanggo ngemeni wekdal sanesipun saged. Napa menika? Oh, mboten. Namung 3. Namung 3 nggih. Nggih. Sampun rampung monggo terus miru. Ampun kesupen di video nggih. Sampun kesupen mangke menawi wonten gurdanipun minggah nggih ampun ngantos kuwalik. Lah saderengipun miru para siswa saged ningali YouTube ingkang linkipun sampun Bu Iswati share wonten grup WA. Monggo. Oh iya sih. Oh atau? Ya. Kameranya error. EC. Sampun kesupen ugi kalau Pak Bu Iswati sampun ngandharaken menawi kakung tigang nyari, putri kalih nyari. Oh iya. Mangke menawi sampun rampung, lajeng dilempit. Nggih. Niki sing kiwa pundi Bu seret iku. Nah, kakung seret, salah seret. Nah, kalau Pak Biswati sampun ngandharaken to, seret. Kakung, nah tik mriki. Iki kiwane. Kalian iki lebetan iki. Nah, iki kiwane. Nah. Enggak. Ki enten gambaripun gurda mboten? Mboten. Nggih, padatanipun nek mboten wonten gurdanipun iki nang ngisor, berarti monggo diwalik bisa. Saged to? Nah. Berarti sing kiwa sik iki. Nggih. Dan nggih, monggo. Tenuwun Bu. Nggih. Betat cepet mboten? Oh nggih.
sampun rampung terus dilempet nggih. Pun dicepet, Mas? Sampun. Oh nggih. Nggih. Nggih, pun dilempit mangke. Nek sampun terus dilempit mangke nalika presentasi, kelompok sinten ingkang badhe presentasi mangke dipun duduhaken dhateng kanca-kancanipun mekaten. Ora no. Nggih, wiru menika dawah wonten pas tengah-tengah, mboten wonten pinggir nggih. Sampun, Mas? Monggo nek sampun terus dilempit kemawon. Dilempit karo aja lali di video. Wis lempitane menika ugi dipun video. Nah, wis rampung, wis dadi menika ampun diuculi rumiyin dilempit rumiyin lajeng di video. Kados pundi? Sampun badhe rampung? Nggih. Sampun rampung. Mriki sampun badhe rampung? Nggih, kantun jepit kemawon. Wektalipun? Piye, Mas? Heh? Udah meneh, Mas. Jangan metu ya, Mas. Oh, ya ora apa-apa lah, ora apa-apa. Oh. Hah? Udah metu ya ora apa-apa. Enggak tirano sik gabung, Mas. Oh, iya. Mergane aku keluar mau apa ya? Oh, maling udah keluar. Terus dikira metu ya. Ora apa-apa. Oh, iya, Pak ya. Anu. Sampun nggih wekdalipun sampun telas. Pramila monggo samenika para siswa jaretipun dipun lempit. Monggo cekat-ceket kangge gemeni wekdal. Cekat-ceket enggal dipun lempit. Mboten sah dipun agem, mboten sah dipun anggen, dipun lempit kemawon, monggo.
dipun lempit kemawon monggo. Dipun lempit. Monggo lajeng lenggah wonten papanipun piyambak-piyambak gabung kalian kelompokipun. Lah anggenipun miru sampun rampung, lajeng anggenipun garap LKPD ugi sampun rampung. Lah ingkang badhe presentasi wonten ngajeng sinten? Badhe ngandharaken masalah ingkang kala wau Bu Iswati andharaken sinten? Kelompok pundi? Oh nggih, kelompok gangsal monggo saya sangat keplok ingkang sora kangge kelompok gangsal. Nah, monggo. Monggo majeng sedaya nggih sae utawi mangke perwakilan nggih mboten napa-napa. Langkung sae mangke majeng sedaya monggo. Sanesipun nyemak andharan saking kelompok gangsal. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang Bu Iswati. Nggih, sugeng siang. Kula sakmene wonten mriki kelompok gangsal badhe presentasi LKPD bab busana Jawa. Ingkang sampun dipun garap wau. Saderengipun nami kula Fadila Nafisa. Nami kula Nabila Zahra. Nami kula Nasalia Rahma. Kami kula Jani Lukman Saputra. Kula badhe presentasi bagian setunggal. Nomor setunggal sak sampun setunggal A pilot kakung Jawa ing sisih kering. Iku salah. B. Busana putri gagrag Yogyakarta Baya Kutu Baru. Itu salah. C. Sanggul gagrag Yogyakarta mawi lelenggar sekar tumrap ingkang sampun krama. Bener. D. Pirang putri gagrag Yogyakarta Jawa sisih tengen. Salah. E. Pirang wonten ing glakon cacahipun 17. Bener. Nomor kali nama-nama perangan busana Jawa. Nomor setunggal Blangkon. Lajeng Surjan Pranaan. Nomor 3 Jarik. Nomor sekawan Lontong Kamus Imam. Nomor gangsal Duwung. Nomor 6 Canelo. Nomor 3 makna-makna ingkang kawrat wonten ing busana Jawa kakung negari Yogyakarta. Tunggal Blangkon maknanipun pinter raos semuk. Kalih Surjan Pranaan maknanipun saking nyimpen wadinipun rumiyin. 3 Jarik maknanipun aja serik marang liyan. Sekawan Lontong maknanipun manungsa kudu dawa ususe utawa sabar. Lanjute Kamus Imam utawa efek sedaya tumindak ingkang sae bakalane tidak dhewe. Duwung maknanipun menapa ibadah kudu bisa nglunturi godane setan. Canelo maknanipun candama jroning mawa menawa manungsa iku naming sadherma tutah. Lajeng iki kula kaliyan Lukman badhe mraptekaken caranipun ngagem jarik. Kala wau sampun dipun wiru nggih. Niki mirimipun jumlahe gangsal. Lajeng gedene niku telung nyari. Terus mengke jatuhnya wonten ing sisih tengen. Menika presentasi saking kelompok gangsal menawi saking kelompok sanes wonten
pamrayogi. Panjenengan napa pamrayogi? Nggih, pun tutup lang rumiyin kemawon, monggo, Mbak. Pun tutup rumiyin. Sampun dadosen sampun cekap saking kelompok gangsal. Menawi wonten kalepatan kula sakonca nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, monggo keplok ingkang sora kangge kelompok gangsal. Nggih. Monggo, matur nuwun kelompok gangsal ingkang sampun majeng presentasi. Lajeng apabila wonten pamrayogi utawi panyaruwe utawi pamanggih saking kelompok sanes. Monggo Mbak, kelompok 7 menika nggih. Nggih, monggo majeng saged perwakilan kemawon. Saderengipun derek nepanaken tokoh Sampai kula ngatus, dan Mbak. penjala senaya perwakilan saking kelompok itu. Miturut tata basa, presentasi saking kelompok gangsal wau sampun sae sanget. Lan laksanipun sampun sami kaliyan kelompok kula. Ananging wonten ing terangan busana nomor kalih kelompok ingkang presentasi wau wangsuli Surjan Pranaan. Ananging kelompok kula menika wangsuli Surjan Sembagi. Pekaten. Nggih, matur nuwun Mbak saking kelompok Mbak sinten menika? Mbak nggih. Mbak Wafi saking kelompok 7 nggih. Oh nggih Mbak Nafia nggih. Amargi ngangge masker menika Biswati nganu dereng apal nggih. Nggih, matur nuwun kelompok 7 kalian kelompok gangsal. Kala wau kelompok gangsal menika ngandharaken busana Jawa menika wonten blangkon surjan bebet. Surjanipun kala wau surjan Pranaan, mekaten lajeng lontong kamus timang, duung, lajeng selop. Lajeng kelompok 7 kalau mau nyebutaken surjan Sembagi. Mekaten nggih. Lajeng sanesipun menika wangsulanipun sami. Kalau mau andaran saking Mbak kelompok gangsal, Mbak Nabila, Mas Isnen, Mbak Nafisa, lan Mbak Naswa menika sampun sae ananging kalau mau Mbak Nabila anggenipun nyebutaken tigang nyari nggih mboten tigang jari mekaten. Lajeng anggenipun ngangge jarik anggenipun miru sampun sae, sampun tigang nyari, lajeng sampun rapi. Lajeng angge nalika dipun praktekaken ngangge menika sampun wonten ing tengah pramila kelompok gangsal miru menika bijinipun 9 dasa. Nah, ngoten nggih. Lah para siswa sampun gandeng menika wekdalipun boten cekap menawi sedaya presentasi, mangke sanesipun LKPD dipun kempalaken ingkang nyocokaken Bu Iswati. Lajeng kalau mau video praktek miru mangke dipun setunggal kelas menika dipun dadosaken setunggal, lajeng dipun kintun dhateng Bu Iswati awujud link drive ngaten nggih. Makaten. Lah samenika sampun dumugi wonten ing menapa nggih? Panutup. Lah sasampunipun para siswa sinau materi busana Jawa dinten menika saged dipun pendet dudutanipun menapa? Para siswa sampun sinau materi busana Jawa. Lah dudutanipun menapa saged dipun dudut menapa? Nggih, leres saya sangat Mbak saged ngidentifikasi nama-nama busana Jawa gagrag Yogyakarta. Langsung napa malih? Nggih, saged menapa mangertos makna-makna ingkang kawrat wonten ing busana Jawa leres. Lajeng napa malih? Nggih, leres saya sangat saged praktek miru jarik kakung gagrag Yogyakarta mekaten. Lajeng mangke para siswa badhe Bu Iswati parengi refleksi. Menika mangke dipun garap lumantar Google Classroom. Lah para siswa menika kados pundi raosipun sinau materi busana Jawa mekaten. Lajeng pepanggihan ingkang badhe dateng badhe ngrembug busana Jawa ananging gagrag Surakarta. Mekaten. Lajeng samenika badhe Bu Iswati paringi post test. Menika wujudipun soal pilihan ganda cacahipun sedasa menika kangge penilaian individu para siswa ngengingi menapa menika penilaian pengetahuan. Ngaten nggih samenika link badhe kula share wonten WA saged dipun bikak.
Aduh. Sampun klub ingkang refleksi sampun mlebet. Nggih, monggo samenika nggarap refleksi rumiyin. Aduh, baru. Gunakan kembali kelas coba. Nah, link sampun Bu Selati kinten monggo enggal dipun garap lumantar Google Classroom. Menika wekdalipun garap 7 menit nggih, ceket-ceket. Saatnya jam ke-9 dimulai. It's time to begin the ninth lesson. Monggo ingkang sampun rampung saged dipun kinton. Nembe setunggal menika ingkang kirim kalih sanesipun monggo. Monggo ingkang nginten nembe kalih.
Ceket. Monggo, sanesipun nembe 3 menika. Mas Lukman wis rampung wis garap. Wis ngirim lho. Bareng nggih. Bareng iki terus tuh. Terus tuh. Engkang sampun nginton? Ngacung? Terima kasih ya. Petang mriki mawon. Kita petang mriki sak. Monggo ceket. Wekdalipun selak telas. Monggo. Monggo enggal dipun kentun. Ingkang refleksi ugi dereng, tesih 8. Sing refleksi, ingkang refleksi. Nggih. Kados pundi para siswa sampun ngisi refleksi sasampunipun para siswa sinau materi basa Jawa, sinau basa Jawa kanthi materi busana Jawa menika kados pundi raosipun sampun mangertos nggih nama-nama busana Jawa, sampun mangertos makna-makna ingkang kawrat wonten ing busana Jawa. Lajeng raosipun seneng napa susah? Seneng nggih, alhamdulillah. Menika badhe kula tayangaken ananging kok menapa menika? Laptop kula radi error mekaten. Lajeng monggo ingkang dereng ngirim menapa? Penilaian individu ceket karana menika dereng sedaya ngirim. Tapi kula tuwenane malih. Sampun. Dene ingkang bijinipun dereng tuntas. Kalau sasampunipun para siswa ngirim wangsulan, menika sampun wonten nilainipun nggih, sampun wonten bijinipun. Lah ingkang dereng tuntas, benjang minggu ngajeng badhe Bu Iswati paringi remedi. Lajeng ingkang bijinipun sampun tuntas, benjing minggu ngajeng ugi badhe Bu Iswati paringi pengayaan. Ngaten nggih. Amargi wekdalipun boten cekap menawi dipun tindakaken dinten menika. Lah monggo para siswa tetep semangat anggenipun sekolah, anggenipun sinau supados benjing saged dados tiyang ingkang sukses, tundhonipun saged mikul dhuwur mendem jero dhateng tiyang sepuh kekalih. Monggo pepanggihan wonten ing siang menika kita pungkasi kanthi ndedonga langkung rumiyin. Monggo Mas Lukman dipun pimpin donga langkung rumiyin. Monggo sikepipun ingkang sae. Monggo Mas Lukman. Kasih pengulangan dengan menika kita juga sesarengan. Donga pahawita. Donga sampeyan. Nggih, matur nuwun Bu Iswati kathah kalepatan. Saya nyuwun pangapunten. Sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.